Carita nekang ringgit, purwosin lebat ringgit.
wayangan wiritang sinanggitan kita ning para pulan brahmana kang temah ambang bar budaya. Budaya-budayane manungsa kang dumadi saking walulang kang cinorek pinulas sinungging gatra manungsa. Lugune panggelaran saratrinatas mungkin arya dadi piwulanging urip. Gener-generar pindahnya jagat kang gumelar gelari awarno seto kang mengkuwerti jagat iku sipating suci tan karepetaning dedusan anane jagat ora suci krono saka pungkal gawene manungsa. Blencong minangka pepadhan kinaya obaring jagat soroting suraya candra piyangkartika kang madangi bawana purwa tekeng dusina gilir gumanti tanpa kembo temah dadya petangane dina sasi taun windu kang sarta abad. Gedhok lawan keprak ibarat ketekeng jantung kang temah dadya jatining gesang gendhing lan tembang imbange grengsenge cipta rasa bedi kelawan karsa bungah susah popo lan mulya wis dadya lagu lelangane ngarca padha. Saratri patet kaperang dados tiga nenggih, patet nenem, patet songo, miwah patet manyuro, kinaryo tengoro laksitaning yuwono purwo madya wasono sadoyo, yen rinarasan soyo karaos mulak sariro, angroso wanikro pendiri, roso, rumongso, langro mangsari koyo janggo kangilu koco. Olo becik wis binabar jeruning pakeliran kang becik samyo tinolakno, kang olo podo singkirono dalang, kinaryo dutaning Gusti kinaryo nyolahake wayang pari purnane pagelaran tumuli kelir dinulung winates kukuting lelakon tumuli wayang mlebet wonten madyane kotak semenunggo manungsa ya mung didani yen wayang mati sesuk kena digunakake maneh nanging yen manungsa mati kudu antuk pangadilan suci saka panguwasane Gusti dindungeng ing kono manungsa bakal ngawruhi. Kalamun to bondo dunya derajat pangkat ustan paji kang miguna mung amal saleh budi pekerti kang murakapi mring sesami lan nagari bututan kang kinarya pambu kaning carita yakti nagari kang kaeka abdi dasa prawa iku marang sawiji abdi linangkung dasa 10 prawa kawitan adyan kathah titahing jawata kang kangkulaning akasa kasangga pratiwi kapiting samudra kathah kang sampeyanggo raras nanging tatan kadinagari kang gripiting ratri mangke tuhu punika gumelaring praja Ngastina ya sinebating nagari Gajah Oyo liman benawi ya winastan nagari Kuru Janggala milawastu nagari Ngastina tuhya sinira sang Prabu Hastimurti Gajah Oyo tilas kedhaton ing Dripangga ya winastan nagari liman benawi kinarya pepenget wonten pepethan gajah ing kemangkir wonten sungapaning bengawan kanggo Kuru Janggala tetelingga samangke maksih dadya sasananing para Kurawa. Mila kinarya pambukaning carita kang wadya padha nagari satus tan antuk kalih nadyan sewu tan jangkep sadasa dasar negari Ngastina wekdal mangke nedhengan cek jaman kencana lire wancang punjung pasir wukir loh jinawi gemah arepah karta toto turah harjo panjang dawa pocapane punjung luhur kawi bawane pasir samudra wukir guna katondo nagari Ngastina ngongkoraken papan pagunungan ngirengaken papan pasabinane ngenaken benawi ngayunake bandaran gedhe loh tulus kang sarwati nandur jinawi morak kang sarwati nuku gemah katondo lampai porambung dagang ora hina ratri tan ana pedhote pindha ilining tirta narma gelabetan ana sang sayane dedalan hari bakat tondo jalan momonco projeng kang samya wis mo ing nagari Ngastina ing pangraos jejel pipit tepung cuket taben taritis papan wiyar ketingal rupak
krono saking gemah raharet jaring Praja Ngastina. Kartaka Tandapura kawuleng padu sunan samya mungko pangoleng pasiten samya ngingu raja kaya mlayang nyenrah dina gelaring pangunan ngancik suruping Suraya mulih marang kandhange sowang-sowangan. Raharja tepet marang muka Tuan Prabu Mantri Bupati tan ana lampah cecengilan pan samyat tut rutut sayek saeka katingangkat karyane Praja Ngastina. Milone kare Ngastina dadi kundang kidunge bangsa manca kasusra padhang jagate gedhe prabawane dhuwur kukuse jero tancep adoh kuncarane. Boten ngomongaken ing tanah Jawi Kewala sinaos ing tanah sabra kathah kang samya sumawita basan kang tebih samya manglung kang celak samya tumyu dadan karoro ginebaking bondo yudha amung kayungyun pepoyaning kautaman. Samya sobluk bekti glondong pengareng-areng putri menongkon talining sih kekadangan yang beni beni rojo beni guru bakal guru dadi. Wana kena capno jejuluk ira sang bumi nata ingkang anglenggahe Praja Ngastina mapan wasana pilaning dewe-dewe lamun buta raseksa kethek pragosa dewa wisik pandita peparat satra kekasih kalamunta putri sesilih yen Narendra wenang jejuluk sapa dasa namanira jejuluk sang Prabu Duryudana ya jejuluk sang Prabu Joko Pitana Jaya Pitana Maharaja Gendari Suta Sribu Pati Kurupati sang Prabu Tripanangsah ya jejuluk sang Prabu Suyudana mila jejuluk sang Prabu Duryudana dadi mahkotaning prajurit Joko Pitana Maksih Joko sampun ngasta pusaraning Praja Jaya Pitana Narendra kang remeni ngolah pamuja Maharaja Gendari Suta Atmajaning Dewi Gendari Sribu Pati Kurupati Sang Nata angratoni darah kuru. Ya jejuluk Sang Prabu Tripanangsah tetelo Sang Nata lair dampit ing Gunenggih Prabu Duryudana panenggak Kurawa Raden Dursasana miyang mijil putri Nenggih Dewi Drusilawati. Ya jejuluk sang Prabu Suyudana suyud marang Pepinyudana marang pewewek agung kanane dumateng sagung para dasih namung kejawa sang Nata tatan mersudi mrengreh tata krami apa tatandane kadang satus kauja sakarsanira eling-eling Narendra kang berbondo miwah berbandu berbondo tekesi Narendra kang anumpuk brana picis berbandu ratu kang sugih sedulur kalamun to genungku wiari jajan sarta luhure keprabon pambekane Sri Naranata tetelo sanadyan tan ana pedhot ing mila kabunggal kang gawe carita nuju trisajuga sang Nata miyos pancane telenggah dampar keprabon samek babut prawedani sinebaran sari-sari ginanda widya lisah jebat kasturi binayang bayang sanggaring purumban biodo cedi manggung katanggung Joko paloro-loro ngagim busono kang edi edi busanani romyok romyok sesinome samyo hangampil upacara keprabon banyak dalang samung kaling ngardo mariko kate mas bebek mas dipanggo kang sarwa rukmi kinebutan nari manyuro kungas gandaniro sang buminoto tekeng jabane pangorak anenggah dapar keprabon sirno kang manung saniro yayah sang bang kuwera kang jewantah binayang bayang sang jare para hapsare kasuwargan nalika semanten sintul teng keparing abyan taring Nata lenggah jajar kalian sang bumi Nata tuhu punika warnanira bujaka Nata Ngastina ingkang mijil saking pertapan saka lima tapara dayuwang Drona ya resi Kumbayana ya resi sang Barat waja putra lenggah ira rinaketan gedhek manggalaning yudha negari Ngastina Narendra ngawongga ya saking tanah hanggo niki sanarepati Basukarna Basusena Suryatmaja sang Prita putra kinarya pamethit ing pasiban mantri pasesaning praja ingkang anyatriya wonten plasa jenar nenggih Raden Harya Sangkuni
Yuratin Arya Sumantri Gantal Pati Yuri Sang Gundoro Dikso Kadang Noto Kapernak Paman Trotonges Tuwarang Kaneng Projo Tano Mumuka Kuro Samyat Jiri Lanasih Padani Sang Pati Arya Sang Guni Miwa Bapak Ander Kang Samyo Gantung Sebo Iwit Ngarso Noto Tekeng Jabaning Pangoraan Kawis Tinggal Jejel Riel Tumpang Dengkul Piswaniro Poro Nayoko Nganti Hanggur Kaken Pak Gere pancak suci ning alun-alun negari ngastimlo Roptik dem permanem tanono sabawane walakang ngalise orone kekayon tanono kang obah samirono datan lumampah hamung lamat-lamat kapiarso suarane peksingkuk kelawan jalak kang uceh mungwing paringin kurung miwa bunabing abdi klo genting padeng caleng kerang padeng caleng kering im bal ganti liraman jorogo musim yang panang gilang soya nambe asri seneng wonten mati anik pasini wakan agung negari ngastino naliko sumanten sang sri norono telenggah jegrek tan mubah tan mosek bindo tuguwojo sinungkarto ketadak gumeder pagelaran jawi kawis tinggal miak kang samyo sumewo mandap saking titian kiai pus Poten totuhu punika warnanira. Kadang noto kapernah werda narendra mandra Prabu Baladewa sang Prabu Balarama. Dupe molat praptanira sang Prabu Baladewa tumuli jengkar saking palenggan wong agung Ngastina Prabu Duryudanaya ngacarani praptanira ingkang raka. Daya-daya rineketan lenggah wonten madharing setinggil negari ngastina nadyan maka teno dangutan kepareng medhar sabda marmo kaya mangkono pangrustaning wardaya sang bumi nata lamun dereng kawijiling lisan siring langit oh
darat sating praja. Kawuryan pasana ruri sarjana sucana kelu kalung lan kala tidak tandane mati harta yang ngerti karo banku beda Mangkin handotro rupi tokang
Srari Bakti. Pito pitwarantane wong sanegara katetangi tangisi sira sira sang parameng api kawilatek jas dukit pokat tamaning rapi dene upaya sandi suwarna hanarawung mangimur manu hormat pamrih meleta kulit temah suka ing karsa tanpa wae ko cakat yo dewa patok langsung semo mangat diluwih muga ngayomana marang kayuwananing sumsum rambah sagung para tasih kawula nuwun dereng dangu sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura wonten negaring Astina pasekan para krami pembagi kula mugi konjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang katemben rawuh kawula nokon nuringgi yayi. Sampun kula tampi pembagi palakrami paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang rumentah wonten ngarsanipun Rakanta Mandura sampun kula tampi tangan kula kali. Dantosaken sukurna tiyasipun Kakang boten langkung budi astutinipun Rakanta Kewala mugi konjuka Yayi. Kawula nok-nok-nok nuringgi Koko Prabu. Sakating pamundhi kula kacadhong tangan kula kali. Klopun diwantan mustoko klo kalungakan klo ngoyor meketing wardoyo mungkin amin bono bawa lakso menyawin saking pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu boto langku mugi kasekejakan anggen paduka pinarak lenggah wonten negari Ngastina Koko Prabu kawula nonton nuriki saking pangrasipun Rakanta Mandura sampun boten kirang prayogi pamarak kula Yayi. Kacet butuh tekisan dengan teks cilik mulai yang cilu pelak dati mulai nantian hingga kuapa sokoli mau semantan ginjer cara wipul padu ku anak Prabu Mandura wonten negari Ngastina pembagi kolo kram ini pun hingga kuapa mugi konju oma wantu-wantu kulo nok nok non uliki paman perempuan durno sampun kulo tampi dato saken bobo kena osing mana buat langkung taklim kulo mugi konju o perempuan nono niki saged ing pamundi kula mugi gantosaken kayuwananipun ingkang Bapa Saka Lima. Nadyan ingkang rayi ngawungga semanten ugi duh Koko Prabu. Sarama paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura wonten negari Ngastina sumungkem ing pangabekti kula mugi konjuk mawantu-wantu pepadanipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Kadangipun Kakang Karna kaya banget panarimanipun Kakang. Ngaturake pangabekti us tak tompo pangestu kuwi tumuli tanpa nono karena kalau nuniki sangat limpamun di kulo kacar dong tangan kulo kali kulo member pangku bukan datu sakit jimat paripe Koko Prabu ngatian ingkeng paman kepatian semantin ginger sarawu paduka sinuwun Prabu Mandura wonten negari Ngastina sumung kemeng pangabekti kulo mugi konjuk omawan tuan tu pepadani pun paduka sinuwun Prabu Mandura ki paman sekuni sampun kulo tampi kacawi saking menika duh Koko Prabu bombok raos sing manah dupi kula tampi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu boten mantra-mantra negari Ngastina krawan paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura pindhanipun negari Ngastina krawan pukulun Sang Hyang Bathara Brama Jawarta swarga taun ingkang tumedhak wonten Madyapada badhe paring kanugrahan dhumateng rayi para Prabu Duryudana Sumrambah sagung para kadang soto Kurawa palah-palah
Inggih. Semantul iki bombok ora sing manah, ora kanceng Mandura, Yayi. Dene menapa praptanipun Kakang Mandura wonten negari Ngastina sampun pinapak kanthi upacara keprabon. Ingkang mekaten kala wau kados-kados pun Kakang antuk pakurmatan agung temah saged amemanjang dumateng yuswanipun Kakang Yayi. Kajawi saking menika kagiyat raos sing manah dupi kula tampi dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Duryudana. Iyawit saking menapa wanter dawuh timbalanipun Yayi Prabu boten kadi wonten kalenggan pasewakan dinten samangke Yayi. Condro kapengker pun Kakang nampi nawala sasampunipun kula buka surau sing tulis wonten mriku mratelakaken bilih kalenggan mereka pun Kakang tumedhak tedhak-tedhak wonten negari Ngastina. Daya-daya pun Kakang jengkar saking negari Mandura pinanggih kalian paduka Yayi Prabu. Kasurung raos sing manah menggah wonten kawigatosan ingkang pundi paduka Yayi Prabu kemaring mondhongi praptanipun Kakang Mandura. Menapa negari Ngastina wonten parang muka ingkang badhe njungkeng kalenggan paduka Yayi Prabu bebasan dwi pangga ingkang medhot saking wantilan. Turangga ingkang tilar pandengan simawa saking krangkeng upami makaterna Yayi. Nadyan pun Kakang menika sampun sepuh mboten jejeg ngadeg kula menawi mboten disangga kali teken sampun mboten waskita malih panyawang kula menawi mboten dipun sambung kalian kaca pramana. Teken dodo suku jenggot sendhi kuang lampahe Yayi. Anjrah ingkang puspita tarung. Kasiliring samirana mre sekarang kadung kongas gandanya jimat pepunden kula paduka sesembahan kula. Milanipun paduka Kanjeng Koko Prabu kula pondhong rawuh wonten negari Ngastina sinten boyo ten saged madhangaken petenging manah kula. Ngudari ruweting raos muhung paduka Kanjeng Koko Prabu milanipun muhung paduka Kanjeng Koko Prabu ing saged nambak rengkaning manah. Yayi. Kula suwun kanthi sanget Yayi Prabu sampun ngan tos anambahi bebingung tiasipun Kakang. Ijawit saking menapa Yayi paduka Yayi Prabu paring dawuh boten wonten ing saged ngudari ruweting kawontenanmu hung pun Kakang Mandura mongko saking pangraos kula negari Ngastina dinten mangke wonten swasana katentreman. Koko Prabu namung kewula katentremaning lahir menika kala wau boten tulus ngantos kas tentremanipun dados ingkang rayi Duryudana. Ingawit saking menapa duh Koko Prabu.
persajan kemawon. Kula nglenggahi dampar ke Prabu Negari Ngastina menika bebasan nglenggahi kloso ingkang sampun gumelar. Lugunipun kamukten kamulyan kawibawan sedayanipun menika ingkang nggadahi wewenang puhung kadang-kadang kula para Pandhawa nanging redine jagat sampun aneksane Prabu Duryudana ingkang nglenggahi dampar ke Prabu Negari Ngastina. Mila cetaning manah kula negari Ngastina badhe kula kakai ngantos tumeta sing ora kula ingkang wekasan. Ngantos kasembadan nalika semanten Pandhawa kula tantang sesukan dadolan Kurawa ingkang ngukut kamenangan ageng. Sasampunipun para Kurawa ngukut kamenangan ageng, sampun marambah makaping para Pandhawa uwal saking bebaya malah dinten menika sampun duta kaping kalih. Paman Drupada Bibi Kunti ing sampun kaduta nyuwun wangsulipun negari Indra Prastha sajajanipun. Nadyan makaten sedaya cabar tan bangkit damel mila saking menika gelem ora gelem duka mangke duka pincang Brata Yudha badhe timbul. Ingkang menika kula nyuwun tulung dhumateng arsa paduka Kanjeng Kakang Prabu mugi keparing wanyeng kuyung para Kurawa budi daya murih kamenangan jroning Brata Yudha. Lagi matur nuwun. Matur nuwun dene Cacing Prabu Duryudana sampun minitaya pun kakang. Ingkang pare kedah nyang kuyung lekasing para Kurawa anggenipun badhe budi daya kamenanganipun Brata Yudha namung kewala nyuwun pangapunten. Kula menika sinten, Yayi Prabu menika sinten, lajeng para Pandhawa menika sinten? Monggo menika sami-sami dipun penggalih ingkang kanthi wening pun pitango ingkang kanthi jangkep. Pun kakang menika jejeripun tiyang sepuh Yayi. Mila jroning Baratayuda pun kakang boten badhe nyang kuyung Pandhawa, pun kakang boten badhe ngayomi Kurawa. Pun kakang badhe ngadeg wonten tengah-tengah bebener kanthi dasaradi menika prastyanipun kakang. Mila nyuwun pangapunten klentu Yayi klentu. Marang paduka ya Prabu lajeng ngrerepa dhumateng pun kakang kinarya nyang kuyung lekasipun Yayi Prabu badhe nyirnaken Pandhawa menika klentu ageng. Kakang Prabu dos pundi Yayi? Mboten kedah paduka Kanjeng Kakang Prabu ngayomi kaliyan Kurawa menika mboten namung mugi antatosaken ing kauningan kula nampi wangsiting jawata ingkang sampun kawersita madyaning pasuwenan. Jroning Baratayuda menika sinten kemawon ingkang dipun tenggani kaliyan Kang Rayi? Ingkang dipun tenggani kaliyan Kang Rayi Kakang Prabu Sri Bathara Kresna wonten mriku mangke saged unggul juritipun ingkang menika Kakang Prabu. Kula suwun kanthi saged keparinga paduka Kanjeng Kakang Prabu Mboyong ingkang Rayi Kakang Prabu Kresna wonten negari Ngastina ingkang kinten menika taksih tapa nendra wonten Bale Makambang. Wonten madyan sumur Jalatunda Kakang Prabu Kresna nembe kewala tarak Brata tapa nendra. Sinten ingkang saged amung inggih menika ingkang badhe dipun ayomi kanthi menika Kakang Prabu. Mugi kemareng paduka Kanjeng Kakang Prabu amungu anggenipun tapa nendra Kakang Prabu Sri Bathara Kresna tumuli kabaya wonten negari Ngastina. Para dewa sang ngarepati kelawan Areswara Kresna kalangkunging tresnaniro mring kadhang banon jinawi. Kakang istri satunggil kapisan panjenenganipun ong mila tansah panyawarta mangkono narendra kalih maring risang madu ratna iki dadi purwa madya wasana pun kakang sampun dungkap keparengipun paduka Yayi Prabu. Dinten mriku pun kakang sinaraya kinarya mungguning dalanipun Yayi Prabu Kresna ora ngaten. Inggih.
Koko Prabu sasampunipun Yai Kresna wungu mugi keparenga kadaya wonten negari Ngastina sasampunipun dugi wonten negari Ngastina Yai Kresna badhe dipun menapakaken badhe kula muktekaken lho lan apa Kresna niku ora mukti lopo Yai Kresna niku ora bisa mukti nek menawi boten dipun muktekaken kalian Prabu Duryudana. Koko Prabu Kresna badhe kula pundi-pundi kinarya pangayoman wonten negari Ngastina. Nggih, Yai. Menawi tetelo kados mekaten pun kakang sagah namung anjenipun pun kakang tumindak menika mangke anut kadewasaning nalar kula. Kula badhe mungun ndherekipun Yai Prabu Kresna namung wonten tigang perkawis ingkang parekedah Yai Prabu Duryudana sagahi. Sepisan kula jumangkah wonten negari Ngastina tuwuju wonten Bale Makambang. Kula namung winates mungu nindranipun Yai Prabu Kresna. Sasampunipun mangke wungu perkawis Yai Kresna menika kersa lan botenipun kaboyong wonten negari Ngastina menika sanes tanggel jawabipun kakang. Dos pundi Yai? Nggih, kula sagahi. Ingkang angka kalih pun kakang cedhak wonten Bale Makambang. Kula boten purut dipun totaken kalian sinten-sinten. Liripun pun kakang nanti badhe wonten Bale Makambang menika ijen tanpa roweng. Kula boten purun ditutke kali Kurawa. Pedhae apa diturut Kurawa gedhabyah kakang cacah. Nek larang tok menika kagem napa? Cepi. Nggih. Sagah Yai, nggih, kula sagah. Ingkang mangka tiga kula suwun kanthi sanget paduka Yai Prabu keparengan netepi bawa Laksana. Liripun emut Yai. Sabdo Brahmana Raja sabdo sabdane pandhita pangandika pangandikaning ratu menika boten kenging wola-wali sepisan kudu dadi Yai Prabu sagah menapa boten kula sagahi. Bapa Dana wonten dawuh. Bapa Dana kinarya pasaksenipun. Oh nggih, kula ingkang badhe nyekseni nggih. Mila teng saking menika Yai. Benjang ngrantos menapa dinten menika ugi daya-daya pun kakang nyuwun pamit badhe tuwuju wonten Bale Makambang. Menapa boten langkung prayogi monggo kawula dherekaken mancing wonten madyane kedaton Kembul Bujana Andrawina. Bejo kami pendak dinten winangsulan menawi sampun pajar penggalih paduka Yai Prabu. Daya-daya dinten menika pun kakang nyuwun pamit namung pangestu paduka Yai Prabu ingkang kula suwun. Nggih, mereka dus mekaten dekti kula ingkang dherekaken cing karo paduka Kanjeng Koko.